Kang Murba. Nggih. Monggo nduk niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Disambut nganggo mercon. Pokoke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing ngangkat banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecil. Ya aja meri kok. Menungso iki duwe kabejan siji, pati loro joso telu wayu papat bakang lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Nah, Niken munggah saka telok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah juga kikirik laun. Ora masalah. Rezekine dhewe. Mangga lho niki nduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Selamat malam. Selamat malam, Dek Tepang. Kula niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku ta. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Niki namine Mas Alek ngono. Kita lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula pinten lho nggih. Kula kira lah terus niki wae kula nggih. Mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek bleglek iki tenan. Kok ceklek bleglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekok ning kene. Sela, iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku iki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan nggih tasih bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih-malih. Enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan alih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disui, Pak. Ampun disui. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal lah sarapan kuwi. Karo sapa? Karo lalu. Iya, coba ta. Lho. Kak. Piye to piye? Piye? Nak kono genah ambune iki ta. Ambune niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepisah bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, kumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri. Original. Salim ya Bu ya. Ibu ya. Oh, Fresker. Fresker kok Balpiri kayak Bu iki. Antarane Fresker karo Balpiri. Sudah, masa perkara salim kok yo. Ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak juga. Ya wangi jane. Wangi. Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Goro-goro bar salaman karo kae mau. Rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi.
Oh iya, Iki ora tuwek, Bu. siapa sih ngomong tuwek? Kamu lah, loh, Alek ternyata tuwek. Oh, Ora, aku ora ngomong tuwek, aku ki ngomong tak kira enom. Lah, aslinya yo nom. Terus Ketok suwek ki kok suwen tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu, jenengan upama pengen jangan, pengen olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dinggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dinggo mbot, diki santen. Ya nek santen sing tuwek. Nek Nah. dinggo botok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken ki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Dik. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwek kisut. Apa iya? Sing nom si energik. Eh, Oh. masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Ra Lek iso. pengen rujak kan ya, Pak. Ah. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Oh, Rujake. Jangan bung kae. Heeh. Nompo tuwek. Nom. Nom, ya coba Loh, jangan rujak. nori sak bonggole sak barongane. Oh, Belum ora. Aku ora ora nyokrok kabeh ning. ngonyor tenan ku. Oh, kabeh iki Oh, enak tetep sing enom, beda. Pak. Jadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul, pilih nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu untuk niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Nggih. Sampun menyeluk Menyeluk itu. Nimbali kula. nimbali kula Nggih. kalian Pak Alek, Nggih. kalian Pak Dek Garang Garangan. Ayo, Gareng. Nah, ojo garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Boleh kok iso? Aku luwak udu garangan. Oh. Yo, Pak Dek Gareng. nek dilokne apa-apa nesu. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Genduk niken. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi seger waras. Amin. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo, ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak ya ngono-ngono. Ayo, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki. Kan, mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempole lagi goleki lho, Nduk. Heeh. Ya. Lah, kok kalau- wong wis ngene-ngene. Pak Bayu. kok. Lah, ketok untune tok. Nek gue petengan aja. Iya petengan. Sehat selalu, Pak. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, Pak. Kuwi jenggoten to? Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku, ndak patek. Oh, min dua. Nek sing Iya. muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak. Nggak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah ya, Pak Den. Ya. Oh iya cocok. Nanti. Iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Iya. Mbak Lurah Teguhan ke para nikah. Oh, Nggih, Elah, elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Nggih. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa.
kadang YouTuber semono uga nduk didongake sehat selalu. Amin. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen nika bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula nabrak kene ra yo. Apa to? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Moga sepur liwat nggon kono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pangkeri nasa nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Ya wis rampung les sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kan? Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Unda, mama bedai kok. Nah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Ya. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Ngente bosen ah. Ya. Iya tadi. Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu udah ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digang. Nah. Kamu Wih, mbok yo sing duwe inisiatif to. enggak punya bodoh gitu. Suka wih. Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah kecuali Ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu dah. Ayo dong digandeng lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat. Lah aku ngenteni mbok tawani. Aslinya kayak mau ngempet dong. Lho aku ki asline Aku kok ora ngerti. tawa-tawa. Heeh. Aku ngono wis. Roman. Awas kemudu-kudu jangan kula-kula. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh. Jaluk di gandrung di roman. Iya, Oh. kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Ah. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ini. Ini rezeki kok. Rezeki kok. Iya. Ora apa-apa. Hmm. Bawa. Oh. Yen pos rina Gareng arek kajanen. nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke Sing gagah dadi wong lanang ki sing Lah, gagah, sing- teteke ki ngene. sing tak adep iki kaya ngene lho. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok. Iya, dadi Bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah.
hingga ratu lan Kang Mas ning layar kae gambare kita berdua awakku lek wedaan menyatu lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih tapi aku seneng lek pas saya kita ketemu itu pas di di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng lho. Asine. Makasih. Ning ganteng sawang. Luwih ganteng neh ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata ning ganteng ora disawang. Mak yo madhepmu rono. Madhepmu rono. Terus sakit sekele Pak saentuk iki barang larang iki ya. Jan ya niken kaya ketemu ketemplean tekek ngene iki. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Upama duwe anak kaya niken. Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu no tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Benar. Wah, anakmu ke yo kok tutup kok. Hah? Kok tutup? Tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku sayu. Kakak dulu ayo sing kuat gagah lanang ayo Tak usah ayo disawang wong akeh ayo anu do mulia apa to nang iya kurang buri ayo aja ngono isi tepi wong lanang niken sekrupe kendung sekrup ya apa baut dok enggak teko kan aku kacung wewe wis ngono peten aja ceblok kok aja ceblok engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok teko kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing bapak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa iki kalah rusa ning menang cara kudune lah iki sing pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane tangkemmu maksude ngopeni para pesinden carane piye carane ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lak sikil sisir aku Pak yo sikil loro oh iya Nduk sikil loro ya ya atuh piye manut bapak to oh sikil loro ya bener Pak berarti sana madhep rono merangkak lah ndak gitu iki sing dedek bokonge diangkat nah loh ini sing dedek ini malah romantis ada itu suasana kayak neng taman kayak iki kayak neng taman terus iki nggon lincah nggon lungguhan ngono kae Pak niken film iki wong ora bu iki ditugu Nduk tapi penak ngene kowe penak aku ngampet Bapak kan aku kan ogak sajam lho iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho wong dilungguhi geger kok nyetrum teko ndi iso teko kene iki cenut ndasku iso cenut Pak tanganmu iso kaku ya tangan sikilmu iso kaku ya wis ora usah nganggo roman-romanan ya
Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak. Yamu. Mangsiramu. Bariki suntik. Aku sehat, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal aku. Aku telaten minum bio moringa. Tanah Terus apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Nah. matur nuwun Mbak Cahayu jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Mbah Demang Teguhan. Ya, aturi munggah manggung. Ya. Ayo, seperti itu. Ya.